Wah, iki Prabu Baladewa. Saiki arep ngerti karo Prabu Baladewa lekno mripatmu gatekno gobokmu aku rata mandura Prabu Baladewa. Ya, aku ro kowe saiki Prabu Baladewa. Ayo, kowe saiki njaluk apa? Kowe saiki njaluk apa? Aku njaluk Sembadra wehna aku tak dhawuhke karo Ratu Gustiku. Piye? Sembadra wehna aku tak boyong ning negaraku tak dhawuhke karo Ratu Gustimu. Wah, edan mulang sarak pangartemu. Yo iki Kakang Sembadra yo. Nek pancen arep ngayonke Sembadra kuwi kudu iso nglangkahi kandhane Baladewa ora dublak tukang cakepmu. Ayo ora sakeleme dhewe kowe arep wani karo aku kowe arep wani karo aku arep wani karo aku arep wani karo aku ora ngayonke adikku Sembadra kowe menali bropo kowe iki Koko Prabu, piye Kresna? Kula nuwun sewu kelepatanipun ingkang rayi Ndorowati tadah wadana. Jernyatanipun penggalipun ingkang rayi Ndorowati menika rumaos kaget sebabe. Awit kula krana kula ngawuningani rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negaring Mandura teka dinten sakmenika paduka rawuh sengkan-sengkan datan pepoyan kiambakan kemawon wonten Praja Ndorowati. Saestu menawi kula mangertosi bilih paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa nedya rawuh wonten ing Praja negaring Ndorowati tartentu ingkang rayi nedya nyawisaken Kreta Kencana kinarya methuk paduka jengandika Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampean paduka nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yen to siadi paring dawuh kelawan pun Kakang, apa to kang dadi sababipun Kakang iki sowan dhewe ijen tanpa ruwang ning Praja Ndorowati merga pancen pun Kakang iki nganggep siadi kuwi luwih saka kadangku dhewe. Senajan to pancen bener aku lan siadi kuwi tunggal getih darah Mandura. Inggih. Nanging pun Kakang nganggep siadi kuwi kaya dene anakku dhewe. Mula kang saka kuwi nggonku sowan ning Praja Ndorowati. Kahanan Praja Ndorowati katon endah, katon nyenengke sartane bungake pikir. Inggih. Yayi, pun Kakangmu arep matur. Pun Kakangmu arep matur. Sadurunge pun Kakang matur pukang dadi wigatine pun Kakang sowan ana ngersane Yayi Prabu Ndorowati luwih dhisik aku arep ngrasake endahe Praja Ndorowati. Inggih, ngraosaken endahipun kawontenan negari Ndorowati menika ingkang kados pundi ingkang dipun wastani. Nggih. Pun Kakang keri dhewe sowan ana ngersaning siadi kuwi yen to siadi kelingan, yen to siadi kemutan. Sak warsa kepungkur ya setahun kepungkur. Pun Kakang ora sowan ning Praja Ndorowati. Biyuh. Metinjo marang karajane siadi. Kakek para kawul sing padha manembah manunggal tetunggalan dadi siji. Ayom ayem mansinamatan daya dinayan manunggal tetunggal dadi siji bandul nglompol ora ana cecongran ora ana regejekan jroning negara Ndorowati. Inggih. Papan ngendi wae mesti mung kebak papan-papan manembah pendak-pendak ngendi wae pun Kakang methuki wong mung tansah wong kang nglakoni marang tumindak-tumindak becik. Kusik to. Aku gumun karo pasar ning negara Ndorowati. Nggih bingung sababipun kados pundi. Yen to lumrahe wujude pasar kuwi kucel, reget. Sartane jroning pasar kuwi akeh wong kang padha tumindak angkara budi candala. Nanging aku ngrasake mlebu pasar ning negara Ndorowati, biyuh ambune wangine ora sebaene. Inggih. Sababipun senyatane kabeh kabungan mau, kabeh katentreman mau pun Kakang iso ngrasake senajan to durung ngasi tumus marang para kawula Mandura. Kang angka loro Kresna, kang angka loro. Pun Kakang mung arep matur bab perkara pasumpenan. Ya sasmita sing tak tumpus kok ngersane para Jawata lumantar pasumpenan. Paduka nampi sasmita saking para Jawata ingkang lumantar marganing pasumpenan ya. Sasmita utawi mangsit menapa Koko Prabu? Nalika semana manter sabdane para dewa liwat ing marganing pasumpenan. Nalika semana aku didhawuhi
supayane nggayuh kanugrahan kuwi mau. Kanugrahan menapa Koko Prabu? Gusti pun Kakang nampa sasmita saka para Jawata yen to pun Kakang kudu nggayuh swijining kanugrahan ingkang mapane ya kuwi ana ing Astana Gadamadana. Monggo Kresna, Astana Gadamadana kuwi papan pesanggrahane para luhur turasing darah Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa sinarekake ning Astana Gadamadana. Inggih. Mulane yen to pun Kakang entuk sasmita kang kaya mangkono merga aku kalebu putra pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna, sasmita sing tak tampa lumantar saka para Jawata lumantar pasumenan iki mau bakal tak tanjihke marang Yayi Prabu Ndarawati. Yayi Prabu Kresna, saking ngersanipun para Jawata ya pun Kakang didhawuhi supaya ning gayuh suwijining kanugrahan ya suwijining wahyu sing iki ora liya mengko mung bakal digayuh dening Turas lan Getih Mandura. Inggih, kula nuwun sewu. Para Jawata merdekaken menapa mboten? Lho, merdeke piye? Kanugrahan kala mau asmanipun menapa lan wujudipun napa? Wanten sabda sing tak tampa cetha sabdaning dewa ing lumantar jroning pasumenan mau yen to dina sak mengko iki bakal ana tumibaning wahyu kengaran wahyu purba sejati. Mula sak jujumlek urip ning alam padhang Baladewa kuwi urung tau nggayuh suwijining wahyu. Sak jujumlek pun Kakang urip ning Madyapada nganti gerang gedhene semene Baladewa sepisan wae durung nampa, durung tau tate nampa kanugrahan saka para Jawata. Mula Kresna gandeng sasmita sing ndak tampa iki mratelakake yen Baladewa kudu nggayuh wahyu. Mula iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula Yayi gandeng Yayi Prabu Kresna kuwi nalendra ingkang masis ing samu barang lir. Mula aku njaluk tuntunan, aku tuntunan supaya aku entuk wujuding wahyu purba sejati kuwi mau. Mula saiki aku njaluk dawuh pangandikane Yayi Prabu Kresna, Yayi Ndarawati. Jagat pangestu oleh loro jagat. Koko Prabu piye Kresna? Utawi menapa ingkang sampun kula rasaken lan kula lampahi. Lho, si Adi ngrasake apa? Koko Prabu piye? Bilih kula ugi pikantuk sasmita, kula pikantuk mangsit saking para Jawata Sabtu hari kapengker nalikanipun dinten Anggara Kasih, dina Anggara Kasih. Inggih, yen ngono padha kelawan wansinipun Kakang Yumena. Inggih, leres Koko Prabu minangka saking menika. Gandeng pangandikanipun utawi petanganipun ingkang Rayi Ndarawati purba sejati menika estunipun wonten sekawan werni. Lho, ana petang werna. Inggih. Petang werna kuwi apa wae? Mangke rumiyin Koko Prabu kula ngraosaken wonten ing Praja Ndarawati menika ing sak mangke badhe wonten dhayoh ingkang nedya nemahi kawontenan wonten ing Praja Ndarawati. Lho, ana dhayoh. Inggih. Mula saking menika kula dereng saged mbabaraken werdinipun wahyu purba sejati werni sekawan menika kula wau Koko Prabu. Ya wis ora dadi ngopo. Yen to pancen Siadi arep nampa dhayoh utawa nampa tamu agung sing bakal nekani nemahe Praja Ndarawati tak sumanggake Yayi. Inggih Koko Prabu Baladewa. Setyake kok melu mentang kalang malang kerik. Lho boten trima. Ora trimane Koko Prabu Baladewa wonten mriki menika dhayoh. Iya. Banjur wonten dhayoh sing tanpa subasita, tanpa tata krama. Arep diundurke karo Koko Prabu Baladewa. Sane kula tatakon sing dadi senopati niku sinten? Lho,
mestine Satria Garba Ruci Raden Setyaki kenging napa sing ngundurke daya uga daya. Lho ya mbok. Pun Kakang Dewi uga ora mangerteni. Kula nyuwun pamit. Arep nendi? Ngundurke daya niku kula wau tak tanjikne sapa jenenge. Aja sok melu karo perkarane Kakang Prabu Baladewa to. Sampun mboten idep. Kula nyuwun supados paduka nglilakaken kula ngundurke daya. Ya wis tak nilani. Nyuwun pamit. Wis ngono mangkat to. Nyuwun pamit. Oh Prabu. Oh, menungso ratatan kowe. Menungso ratatan manus maning jajalan. Sedang baune blesaran. Wani ora ndek tata krama ning ngepi ae Ndrawati. Ha. Oh. Oh. Wedan. Waduh, pripun sinuwun lah kok panjenengan dadi kaya ngoten ceritane. Waduh edan kok. Pripun kenging napa lah kok dadi niku berdarah sirahe. Wah edan. Kok nun nalika semono aku wis sowan ning negara Ndrawati. Nggih, pripun kepanggih kalih Gusti Ayu Sembadra. Urung aku durung ketemu karo sing jeneng Wara Sembadra ya lara ireng. Malah lagi aku arep matur karo Kakangne Sembadra ya kuwi nata Ndrawati Prabu Kresna kok ana Nalendra sing nyeret aku. Lho sinten? Mbuh. Nyeret aku ngajar aku sirahku diantemi nganti dadi kaya ngene. Aku dipulosara. Sinten wonge? Sinten mbok kula tak ngerti. Sinten jenenge? Mbuh. Aku dhewe ora weruh. Sing baku ngajar aku karo sumbar-sumbar muring-muring. Oh, Prabu Baladewa niku. Apa iya lho? Anggere ngajar karo muring-muring. Bengak-bengak ta lho ya. Wis maning jajalan sekutaring baune iblis lanang. Waduh edan iki piye, Gok? Iki piye? Bonek ndaratur kula. Mending kundur mawon. Kundur piye iki wong urung genar rembuke kok. Pun mungkin tak timbangane sampean kundur ditukani kali Sinuwun Godayatma. Pun panjenengan enten negara Ndrawati mawon. Lho nek aku mati saka tangane Prabu Baladewa disyukuri. Mergo sampean mati syahid. Ngenten nglabuhi marang ratu gustine sampean. Pun to nek ndaratur kula pun sakniki nggo kula kanthi kundur teng negaring Tawang Gantungan. Pun boten sabali kek kula kancani perang kula semangati saka ketuan. Aku malah bingung iki piye. Pun kundur mawon, pun maju mawon. Wah. Nek rumangsaku kok yen to aku bali ora nganti karo Sembadra kok isin. Lah mula niku. Yo. Wong kaya arep tak coba. Sing jeneng Prabu Baladewa arep tak coba. Ning mengki riyen teng mriku niku ora mung wonten Prabu Baladewa tok. Lah nek sapa? Teng mriku enten Setyaki, enten Udawa. Mengke nek ngantos sampean digebuki karo Udawa, digebuki karo Setyaki, walah malah ngrekasa. Nek ndaratur kula pun maju mawon, mungkin enten apa-napane kula kalih Togek mung kari golek silian ambulan. Ya, Gok. Ya. Lho. Nggo ngomong, nggo mresake sampean dibeto teng RSUD. Pun maju mawon. Maju mawon mboten sawedi. Nek cetha panjenengan labuh kalih Ratu Gusti sampean, yo aku tak maju. Sawangene Prabu Baladewa, wong-wong Ndrawati iki kridane Prabu Wirambaladewa kemaret. Hei, amung. Ayo maju. Aja mung wicet aku wani nandhi wis wadya balamu ayo. Tandingono Prabu Baladewa. Hei. Hei, hei.
Setyaki aja mbok pisah. Setyaki aja mbok pisah. Ratu kae wani ngorek-orek pasuryane adikku Ndrawati. Ratu kae aja mbok pisah. Kae wis wani ora ndek Subasita. Ning ngarepe Yayi Ndrawati kae ora ndek tata krama, kae ora pantes urip, kae ora pantes ora glandhange nenggala. Lho. Malah nyegat aku. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Kula paripaksa. Panjenengan kula aturi sareh. Sareh piye? Kae ratu ora ndek Subasita karo Yayi Ndrawati. Kae wis sageleme dhewe. Kae sageleme dhewe sowan ratu ranggo tata krama jogetan malang krik. Ngantuk yo apik-apik dapure. Sabar, sabar. Kowe aja misahku. Kowe aja misahku. Kowe aja misahku. Sampun. Kula aturi ningali kridanipun. Ingkang rayeng garba ruci. Wah, edan kowe ora ben-ben lho kae. Ketak sawang Nalendra duwe kadegdayane luwih kae Nalendra Sekti kali nang jayeng perang. Kowe engko nek ngasi kowe kalah tanding yuda karo Nalendra kae sing ngrekoso aku, sing kelangan aku ning ngasi kowe tekaning pati. Minye. Lambene. Pun kula aturi nandhi kridanipun. Kula aturi nyawang kridanipun. Ingkang rayipun Setyaki anggenipun tanding krida tanding yuda kaliyan Prabu Nalendra Saksang Kula. Wah, Setyaki caedan. Ayo. Woi. Oh. Larak tenan. Prabu Baladewa mundur sing maju adiknya. Oh. Adine sapa? Adine kakange. Kok, Nun. Isa wae niku Raden Setyaki. Lho. Setyaki nggih. Gere wonge meng kaya ngene. Tak rungokke nggon cerita-cerita kok jare Setyaki melintir brengos sekepel. Lah nggih sekepel niku brengose pun dibelintir. Wah, edan. Kowe Setyaki pancen kepara nyata. Ayo. Kowe Nalendra saka ngendi? Sapa jejulukmu? Wah, edan kowe. Durung tepung kowe njunjung negaraku kowe takon karo jejulukku. Ya kowe sapa? Takon karo aku Nalendra Pagerwesi. Aku Prabu Wirambanadewa. Prabu Wirambanadewa. Ya. Kowe arep ngopo? Tanpa tata krama kowe nyanak-nyanak ning ngarepe Koko Prabu Kresna. Tanpa Subasita kowe joget-joget kowe malang krik. Wah, ngene Setyaki, ngene. Rembuke ngene. Piye? Tak rampungane ngene. Malah ben tadi aku ora ana perkara karo wong-wong Ndrawati. Saiki wis dadi perkara mergo kowe ora duweni tata krama karo Koko Prabu Ndrawati. Yo, aku ngakoni luput. Aku ngakoni luput. Pun mendel mawon, pun ditantang mawon, pun sawedi. Sampeyan iki ratu. Ratu kok njero ngakoni luput, Mbah. Aku diutus karo ratu Gustiku. Aku diutus karo ratu Gustiku Nalendra ing tawang gantungan. Jejuluk Prabu Godayetma. Gusti. Kowe iki ratu kok duwe ratu Gusti. Teges negaramu kuwi negara jajahan. Udu. Negaraku ing Pagerwesi kuwi negara sing merdika. Dudu negara sing jajahan. Nalika semono aku mbedah negara kuwi dhewe, banjur tak lungguhi dhewe. Nanging kowe duwe ratu Gusti, ateges kowe negaramu Pagerwesi dijajah karo ratu Gustimu sing jeneng Prabu Godayetma. Udu tak omongi to. Ini. Negaraku merdika. Ya, negaraku merdika, ora ana sing jajah negaraku. Negara Pagerwesi sing nglungguhi Prabu Wirambanadewa. Ya, Wirambanadewa. Ya. Nanging pendak-pendak sasi saben sesasi pisan aku atur glondrong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi karo ratu Gustiku Prabu Godayetma. Lah kuwi ateges negaramu negara jajahan. Utuh diomongi. Cakok ngene. Nah ngono kuwi bagus ngono kuwi ditantang terus ben muntap pisan. Kowe arep ngilang-ilangke karo jenenge Prabu Wirambanadewa. Engko sik wigatimu sowan Ndrawati. Aku diutus ratu Gustiku Prabu Godayetma kon nglamar Dewi Wara Sembadra arep dipek
garwa dipundhut karo dadi prameswari ning negara Tambang Gantungan. Setyaki kowe minggir aja ngedangi dalanku. Yen ngono saiki mungsuhmu dudu sapa-sapa, mungsuhmu dudu Koko Prabu Baladewa, nanging mungsuhmu Setyaki. Tak ajaki jembar dadane Setyaki bakal tak tambahi jojo, ora tak tambahi gir babuk bobo. Wah, edan. Leno pangendem tebak dadamu, lakon dadi rondo bojomu, panganan lho. Raden Setyaki, piye? Sampeyan kok pirsa nek niku tukang mangani rondo? Ketok saka cangkem-cangkeme. Wah, edan kemarat Setyaki kowe arep mani karo aku. Apamu sing tak medeni? Ayo. Kendarat tangane Setyaki pecah siramu. Oh, ning kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Wirambana Dewa. Ora. Oh, ayah ukus. Wah. Oh. Ah. Oh. Oh. Wah. Alah. Alon arep salto ya. Ah. Leleng. Ah. Meneleng mripate. Ayo katokno gayamu. Oh. Oh, put. Wah. Wah. Yo. Oh, put. Hot. Wah, yo. Mati ya. Hot. Wah, wah. What? Wah, yo. Oh, what's why? Enjoy. Oh, oh. Hi. Oh. Hi. Ah!
Setyaki kok tiba nglumpruk iki. Nuwun pangapunten Koko Prabu. Kula mboten kuwagang nanti kridhanipun Prabu Wirambana Dewa. Lho, sebabe kowe iki satriya pengpengan. Kowe iki satriya ampuh. Lah kok kowe kalah, kowe ora unggul ning pabaratan mungsuh Prabu Wirambana Dewa. Diomongi kalah ya kalah. Ceramah wae. Ya ben. Pun mang tandingi wah. Kula sumanggake kula mboten saged nandingi ridane Prabu Wirambana Dewa. Wah, anus maning jalanan sekertaning baune iblis lanat. Wirambana Dewa, kowe wani nyaka tadiku Setyaki. Tandingana iki nata Matura Prabu Kaladewa. Ha! Anus maning jalanan sekertaning baune iblis lanat menungso ratatanan kowe. Kowe wani nyaka tadiku Setyaki. Ayo nek pancen duweni gegayuhan, kowe duweni niat apa kowe matur karo Yayi Ndorowati, malah kepuro matur karo aku tak tekani Yayi Ndorowati. Ora santatak kowe kemaki. Kowe elinga lemu perang iki ning tanah Jawa ora sageleme dhewe. Perang ning tanah Jawa kudu kanggo tatanan. Lah kok kowe toko nyokot adiku Setyaki kowe iki duwe pikiran ora? Oh, iki Prabu Baladaya. Saiki arep ngerti karo Prabu Baladaya lek nom mripatmu gatekno gobokmu aku rata mandur Prabu Baladaya. Ya, aku ro kowe saiki Prabu Baladaya. Ayo, kowe saiki njaluk apa? Kowe saiki njaluk apa? Aku njaluk Sembadra wehna aku tak dhawuhke karo Ratu Gustiku. Piye? Sembadra wehna aku tak boyong ning negara aku tak dhawuhke karo Ratu Gustimu. Wah, edan mulang sarak pangartemu. Yo iki Kakang Sembadra yo. Nek pancen arep ngayurke Sembadra kowe kudu iso nglangkahi kuwandane Baladewa dublak tugas kepo. Wah. Ayo ora sageleme dhewe kowe arep wani karo aku, kowe arep wani karo aku. Arep wani karo aku, arep wani karo aku ora ngayurke adikku Sembadra. Kowe menali bropo lho iki. Wah. Waduh, kok edan kok edan awakku remuk tenan nek kaya ngene carane. Sare, sabar. Pun jenengan aman teng mriki. Wah, edan. Wah, Baladewa nek perang sageleme dhewe. Ana wong didiak-idiak dioklek-oklek. Sikilku tekuk-tekuk. Sabar, pun sare. Sakniki teng mriki aman. Oh. Bilung tadi. Kowe takon bilung? Nggih. Wah, aku dhewe ora roh bilung mudhar yake. Waduh niku sing ngrekoso. Kula mengke arep utang karo sapa nek ora roh bilung. Waduh. Edan tenan kok iki nek ora ndelik mati tenan iki nek ora bali mati tenan. Pun aman teng mriki. Teng mriki aman. Iki nanti iki teng Jugangan. Wah. Kok nek ngertine apa terus dipendhem karo wong pun santai mawon. Wah, edan bilung mudhar kaya Kang. Pun kajenge mudhar mboten napa-napa. Bocah niku jan senengane sok nika pecicilan saka kono kok kene rono rene. Nyemot ireng ayune kaluwe. Apa kowe? Kaya suarane bilung. Kido nendi to bocah iki mau dadi digoleki kok senengane kaya ngono ta. Tagak main ya. Oh ini diam. Ngapain kak ndelik neng kene ben aman. Waduh edan tenan. Baladewa tanjange sageleme dhewe pun kajenge. Sakniki jenengan aman teng mriki ya. Pun niki sing rada rame iki kahanan Ndorowati sing rada rame iki sing do teng grudung goleki panjenengan. Kula nek mboten mlayu mau wae kecekel Satpol PP. Iya edan lan Prabu Baladewa. Ewang ngono ngwasi lho. Santai wae. Edan
lah kok dadi lagi ngono kuwi kok ora enek minggat nanti menung Setyaki golek Setyaki. Nggih kok Prabu. Sapa lung? Prabu Baladewa cetha muring-muring. Heeh. Mboten enten. Golek ngetan. Oke. Sapa? Setyaki. Mboten enten. Golek kidul. Nggih. Sapa? Setyaki meneh. Sapa lung? Udawa. Duh goleki kok malah gur marahe kepuyuh. Iya apa ya ki ya? Sapa kowe mau? Udawa. Kaya grimis. Ning kok asin. Grimis kok asin. Lah Udawa nguyuh tenan. Senengane kaya ngono lah. Edan aku tak kira nek Setyaki goleki Setyaki. Nggih, kok Prabu. Sapa? Prabu Baladewa. Tenane Tenan. sapa lung? Kresna. Apa ya? Kresna kireng ta? Heeh. Iki ireng tak delok iki genah Kresna iki genah Kresna. Ra enek. Blah blah. Blah. Ngopo? Kresna kok nglarapi ya. Kowe iki senengane kok ora. Waduh iki piye kok iki piye lho? Pun kula kanthi kundur mawon. Wah edan. Koko Prabu Baladewa. Iya Kresna. Kepripun? Kados pundi? Menapa sampun kelaman ngunduraken kelawan Alendra Sabrang kula wau? Ya, wah edan. Jebul kae mau Nalendra ing pager wesi jarene. Jejuluke Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Ya. Lajeng ancas gegayuhanipun rawuh wonten negari Ndrawati. Bakal ngoyonake Yayi Wara Sembadra ya Yayi lara ireng. Kula gandeng supaya mengko ora ana dakdaning pasulayan antarane Si Adi lan pun Kakang sartane Yayi Sembadra. Nalendra kae mau tak undurke, Nalendra kae mau tak pulasara. Nanging boten wonten ingkang tumekaning pati. Ora ana, babar pisan ora ana. Inggih, syukur piragi sewu. Iya. Monggo Prabu, Piye Kresna? gandeng sampun wonten trontong-trontong suleng pepadang ingkang badhe nampi Wahyu Purba Sejati inggih menika sepisan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura lajeng angka kalih ingkang raying Ndrawati. Ya. Menapa mboten sae menawi kula nari kalian kula nanting lan Yayi Wara Sembadra? Ditari wae iki, mumpung bocah ning kene iki. Sembadra. Ana dawuh menapa? Kowe gelem yen to tak kanthi neter ketrimaning uripmu karo pun Kakang karo Yayi Ndrawati. Iya, Kakang aku saku. Banjur kudu lunga menyang ngendi nggonku bakal entuk kanugrahan kuwi mau. Koko Prabu, Piye Kresna? sakmangke awi kula kanthi gandeng sampun cetha dawuhipun para Jawata bilih Wahyu Purba Sejati. Menika badhe tumedhak wonten ing Astana Gadamadana, mongko kula kaliyan panjenengan menika atmajanipun Rama Prabu Basudewa. Ya. Apa ora prayogane awake dhewe sowan ning Astana Gadamadana? Menawi mekaten monggo kula dherekaken Koko Prabu. Waduh, ketewasan sinuwun. Lho, Wirambana Dewa wis bali mrene. Atur ketewasan dumateng Gusti kula Sinuwun Prabu Kudayatma. Piye? Piye lehmu mboyong karo Sembadra piye? Lehmu mboyong karo Sembadra piye apa yo kelakon tok boyong? Tumuli bakal tak jawab. Waduh, mungkin dados ning kawuningan nalika semanten kula malah dipun pinulasara dening Nalendra Mandru kasan dereng kelampahan.
Anggen kula mboyong kelawan Dewi Wara Sembadra Rayi Ndrawati. Mila sakmangke kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ngaturaken Wara Sembadra inggih Dewi Lara Ireng. Kepiye? Wah, manus manijat lanat. Sukertane baune iblis lanat. Wah. Ora enek gunane aku ngopeni wong kaya dapurmu. Ora enek gunane. Ora enek gunane aku duwe nayaka praja kaya dapurmu nek ora enek gunane. Ayo. Nyatane kowe iso ngaturke Sembadra, Sembadra saut. Tak daum karo Prabu Godayekala. Hoi. Mas Rama Sidam Astungkara kula nyuwun sewu. Tanpa antara dangu kula nampi rawuhipun menika kadedene rawuhipun anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna kalian tiyang ageng ing Mandura. Kula nyuwun sewu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun jemboan. Anggen Paduka rawuh wonten ing Astana Gadamadana. Sinuwun ngaturaken kasugengan. Nggih. Bapa Penemban Resi Jembawan, kula nyuwun pangapunten. Kula nuwun sewu Bapa Penemban. Wilujeng piswanipun ingkang putra Ndrawati wonten ing Astana Gadamadana dinten sakmenika. Kepareng kula ngatur bekti lawan Paduka jengandika Bapa Penemban Jembawan. Inggih, sinuwun kula tampi dawa sami-sami. Kula nuwun sewu bilih kula kanggep lancang. Kula namung nedya nanjihaken sengkan-sengkan datan pepoyan janur gunung kadingaren karo jengandika sinuwun Ndrawati mimasinu ning Mandura. Wonten ing Astana Gadamadana menika wonten wigatos menapa? Kula nuwun sewu Bapa Penemban. Damel kejot manah Paduka Bapa Kapi Jembawan. Estunipun kawula menika namung netepi dhateng dawuhing para dewa ingkang sampun kawula tampi magepokan kalian kawontenan wonten ing Astana Gadamadana ingkang sakmangke badhe dados papan tumedhak ing kanugrahan ingkang winastan wahyu purba sejati mekaten. Nggih. Mlengkeng saking menika tumenten kula kelawan Kaka Prabu ing Mandura sowan ngersanipun Bapa Kapi Jembawan ingkang wigatos mboten sanes kejawi namung kula nyuwun idi palilah Paduka Bapa Kapi Jembawan. Keparenga kula suka lilaning menggalih. Sakmangke keparenga ingkang putra manjing telenging Astana Gadamadana. Krana anggen kula kepengin sanget neter dhateng katrimanipun ingkang putra Ndrawati sageta ing sakmangke kula pikantuk kanugrahan. Peranganipun wahyu purba sejati menika Bapa Penemban. Inggih sinuwun. Rumaos bombong lan mongkok penggalih kula sareng midhanget pangandika Paduka sabda utawa Paduka ingkang sinuwun. Menawi panjenengan jengandika nedya neter ketrimaning gesang wonten ing Astana Gadamadana dinten sakmenika kula sumanggaaken jeryatanipun wonten ing Astana Gadamadana menika papan pesaryanipun leluhur darah saking Trah Mandura. Nggih. Matur sembah nuwun sanget Bapa Kapi Jembawan. Nanging kula nyuwun supados ing sakmangke sak sampunipun kula kaliyan Yayi Ndrawati kaliyan Yayi Lara Ireng mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Sepados ing sakmangke sinten kemawon ingkang sanes trah darah saking Rama Prabu Basudewa ing Mandura kula nyuwun supados ing sakmangke sampun ngantos dipun keparengaken mlebet manjing wonten ing Astana Gadamadana. Nggih, sinuwun Baladewa sendika ngestakaken dawuh. Tumeten ing sakmangke sumangga kula semanggaken Paduka manjing wonten ing Astana Gadamadana sinuwun.
Tinetraning uga rapuh sabdaning kukira ringkane kara sageter kene tungane ingkung lir wuwu sing bene panca Kilora Semar kalian Raden Permati iya jembawan iya aku sing mrapta nang astana Gadamadana kene Raden Permati manapa wonten mriki kalian para panakawan wonten wigatos menapa sembawan aku mung arep ngeterke karo bendaraku keparengno arep mlebu nang telenging astana Gadamadana arep neter ketrimaning uripe bendaraku Ndara Permati mbok menawa bakal entuk kanugrahan wahyu Prabu Sejati yat langening kalangyan agelar mandan moncar tinaler kakonang surem sorotetan padang kula nuwun sewu Ki Lurah Semar. Raden Permati menika menawi kula mestani tiyang Liyandrayan. Lho, kowe kok ngarani nek ndaraku Permadi wong Liyandrayan iki kepiye? Sobito. Raden Permadi menika mboten wonten sambung getih darah kalian Prah Mandura. Engko sik nek omongi ya munyuk tuwek. Sik to tak omongi. Lah kok kowe ora ngolehke bendaraku mlebu ning pesareane leluhure bendaraku? Lho, pesareanipun leluhuripun Raden Permadi kados pundi? Engko sik to. Coba tak takon Permadi iki anake sapa? Raden Permadi menika atmajanipun Prabu Pandudewayana. Ha kuwi rak bapakne. Nek ibune Ndara Permadi sapa? Inggih menika pun Dewi Kunthi Talibrata. Ha. Dewi Kunthi Talibrata kuwi kowe nek arep ngerti ya nyuk omongi kowe. Waduh, Semar muring terus wis ben tokno kowe. Lagi tempera mental heeh. Stokno wae. Kowe nek arep ngerti Ndara Permadi ki atmajane Dewi Kunthi. Inggih. Dewi Kunthi kuwi rayine Prabu Basudewa. Lah kok kowe ora ngolehke mlebu iki munyuk goblok sana. Nyok tak omongi ya, Des. Ndara Permadi ki Trah Mandura. Gonggong sabar gong kuwi wong tuwa. Wong tuwa ora kena kandhane. Wong tuwa goblok ngono iki SDM rendah. Kuwi pendhita wujude kethek yang ngene kok. Kerasakti kok ben. Aku ndek tongkate, aku ki Sun Wukong. Padha wae. Weh, ha to? Iya. Nek ngono kowe copat kae lambemu tru. Inggih samangke sumangga menawi badhe mapan wonten teng Astana Gadamadana. Wah, SDM rendah tenan. Kalanjana gelar mandan muncar tinaler kakonang surem sorotetan padang Ndara Permadi Kakang Semar apa amengke riyen nek sakderenge jenengan mlebet teng Astana Gadamadana kula jarwani iya niku
papan sing boten baen-baen. Ateges niku papan sakral, niku papan sing wingit. Iya. Wonten telenging wonten sak jeroning astana Gadamadana menika wonten wujuding Sela Gilang. Sela Gilang nggih niku papan palenggane Prabu Rama Wijaya nalikane mejang kelawan rayine nggih menika Raden Barata. Iya Kakang yen ngono aku arep mlebu mengke riyen aja waton sampean arep mlebu wae. Nek arep mlebu ana syarate kudu aman. Seranane piye ngagem watak panglemunan ben ora ana sing ngerti nek sampean mlebet teng astana Gadamadana Gus. Iya Semar. Yaneng marga amalatku sang kanta mastrat maja lang lalu hangu Surya mangrang sang wayah ngumyong sora waryanto Kaka Prabu piye Kresna menika wujudipun Sela Gilang. Yo aku dhewe weruh. Nggih. Dawuhipun para Jawata lumantar pasumenan ingkang sampun kula tampi sinten ingkang keduga kiyat lenggah wonten telenging Sela Gilang menika sakmangke bakal pikantuk wujuding wahyu cahyaning rat. Tenane nggih. Wah, nek ngono tak cobane Kresna. Monggo sumangga kemawon dipun cobi nanging kanthi manah ingkang lair lan batos ya tak jajale Kresna. Cobane nggih. Waduh, edan. Lah kok urung aksi aku lungguh kok ana daya sing nyurung karo Baladewa. Menawi mekaten jeng andika mboten nedya pikantuk wahyu cahyaning rat. Apa kowe nyoba? Sampun. Nyatanipun jeng andika kemawon mboten saged lenggah wonten telenging Sela Gilang. Lho engko sik to. Aku karo kowe rak pinter kowe, arep kowe ireng ning pinter kowe. Paduka mriku mbok sampun ngiyas kalian ora kok ngiyas, ora kok ngece iki ora. Ning pancen luwih wasis kowe. Sampun kula ampun mawon kula mboten badhe nyobi. Nek Yayi Kresna ora nyoba lungguh ning Sela Gilang, mengko ora bakal entuk wahyu cahyaning rat. Mboten pikantuk nggih mboten napa-napa. Wahyu sanesipun tesih kathah. Apa sembodroe kon nyoba kon niku kono?
Sembadra ana dawuhmu apa Kakang? Coba kowe netero karo ketrimaning uripmu lungguh ning Sela Gilang. Iya Kakang. Edian. Wah. Waduh Kresna iki malah Sembadra kuat linggo ning Sela Gilang iki. Inggih sampun bejo kemayangan. Nyatanipun ing sak mangke Sembadra ingkang nedya pikantuk wimbaning rat. Wah, edan. Wong wedok malah kuat linggo nggon watu. Sela Gilang. Mongko aku nyoba ana sing nyurung karo kekarepanku. Lara ireng apa Kakang? Kowe iso lungguh ning Sela Gilang? Iso Kakang. Piye rasane? Penak Kakang. Empuk. Waduh. Watu iso empuk iki piye? Anget rasane Kakang kaya ana sing nyikep. Ya syukur yen ngono Yayi Sembadra bakal entuk kanugrahan baboning ratu. Iya Kakang. Ora kok kok iso lungguh ngono iki kepiye carane? Watu kok iso. Wow, jebul watu iki iso milih-milih. Nggur sing nglungguhi wong ayu kok. Wah edan. Koko Prabu sampun ngantos meri, ora meri. Aku rentuk wahyu ora patheken. Nggih. Menawi ngaten monggo kula dherekaken kisah saking papan menika. Lho, lunga piye? Sampun to manut kelawan ingkang rayi mau. Yo, aku manut karo Jardi. Sejati kang pranyata Dyah Ayu Wara Sembadra pinangku dening Sang Permadi ingkang mawi aji panglemunan mila boten mokal menawi datan kasat netra dangu sang sering danu kaprasa ing nepsu wekasan nudar kang aji panglemunan saya dangu saya ketawis gemermeng Sang Permadi angungrum Sang Dyah Ayu lara ireng jejimating tilam sari sawang purnama cahyamu wanes amantian liringmu pandam kamarutan sumbaga anuju purnama dadeg mandra rangkuh kakang mbok apa ora krasa yen to tak kangeni pirang-pirang dina iki dina sak mengko wis kelakon panjang kaku ketemu kelawan kakang mbok Wara Sembadra kakang ana demit
piye Kresna? Aku tok kanthi metu. Koko Prabu, piye? Sayekti kanugrahan sampun tumedhak. Lho, wis tumedhak inggih sampun manjing wonten ing paraga kula kaliyan panjenengan. Ugi angganipun Yayi Lara Ireng. Lho, apa ya tenan? Inggih. Lho, Lara Ireng entuk wimbaning rat baboning ratu. Wah, edan. Siade entuk apa? Kula pikantuk reksakaning rat inggih menika pun Wahyu Patih jagat dewa Bathara. Yen ngono aku entuk cahyaning rat wahyuning ratu. Sanes Koko Prabu. Lho. Kok uduwe to? Panjenengan pikantuk yuwananing rat wahyu wadat. Tenane. Anu tenena, anu bener tenane. Inggih leres kok. Wah, jagat dewa Bathara. Wah! Piye? Duh, kelakon di bojo ming siji. Sampun kok malah panjenengan menika sungkawa. Sapa sing ora sedhek? Bojo ming siji ora entuk singgolan wanita liyane bojoku. Ya Mbak Yu Merawati. Sampun to dipun tampi kemawon. Sriyatanipun kanugrahan menika ketrimanipun piyambak. Aku gelo nggih menawi sing ngandika gelo. Kula aturi anutut dhumateng para Jawata. Kakang eneng cemet Kakang. Kakang eneng cemet ana memedi. Sembadra mlayu-mlayu piye? Mau lunggah ning Sela Gilang. Ora ana apa-apa lha kok ana swara gemremeng. Ngungrum karo Sembadra, gandrung karo aku. Aku wedi jebul ana memedi wae lah. Demit manuh kowe wani nggri gudhog rade, tandiyana nata Mandura. Ah. Wong wedok senane tumbak cucukan. Ngopo Kakang Prabu lho? Mbok ya ora waton nek omong ki ora waton. Nek omong ki nganggo wewaton ning aja waton. Wong enek demit tenan. Coba tak takon. Koko Prabu Baladewa nek wis nesu kaya ngono kae piye? Kok nek ngasih demit diajar tekaning pati sapa sing luput? Empu. Wong aku diwedeni demit tenan. Sembadra bocah kaya ngono. Apa ora kowe iki rapal karo pambegane kakangmu? Ya Koko Prabu Baladewa kae. Lah kok kowe omong waton omong nek ana demit sing ngiri gudha karo kowe, nek ngasih mengko demit di Pulau Soro. Demit di Pulau Soro karo Koko Prabu Baladewa kepiye sing kleru kowe lho Sembadra? Salah meneh. Aku diseneni meneh. Reti tak ora melu. Kono nangis. Aku malah mesake karo demit sing ganggu karo kowe. Coba tak takon, demite wujude kaya ngapa? Demite bagus. Lah demit kok bagus. Ngasih ana apa-apa sing dumati karo demit kae, sing tak salahke kowe lho Sembadra. Lah iki menungso ratatane diri kudu karo adikku kowe. Petruk kae piye Petruk? Lah kok dadi bendaramu diajar karo Sinuwun Baladewa. Pak, minggir tulungane, Pak.
Loh, iki ana demit matane mbok, matamu kuwi. Loh. Bagong ngene ya. Mesake Mas, demite celana Mas, demite Mas. Iki ngiri gudhuk karo adikku Sembadra. Iki wani ngiri gudhuk karo adikku Sembadra. Arep ngopo kowe? Arep ngopo? Tak loloh nenggala. Lolon tak mut. Loh. Disawang sik niki sinten? Lho. Permadi lho, genah Permadi ngene apa kaya ngene Kresna. Piye demit kaya ngono baguse ngono ki piye? Sinun ampun anarkis sinun nek mboten kersa ngopeni adine kula openane mawon. Ngopeni matamu. Cemburu. Ada rasa ini kayake. Ada rasa. Wela. Lah wong mau eneng demit tenan. Demit kaya ngono ki ndi ana? Iya nah. Tak ora omong wae. Wah, edan Kresna wonten dawuh. Sapa wae sing entuk wahyu iki mau? Pun Kakang wis ngerti yen pun Kakang entuk wahyu adat. Inggih. Ya Si Adi entuk reksakane ngrat. Inggih. Wahyu patih. Inggih. Sembadra entuk wimbane ngrat babone ratu. Inggih. Saya takon cahyane ngrat ning endi? Wahyune ratu manjing wonten angganing Permadi. Wah, bejo. Edan. Permadi, wonten dawuh, kowe ganggu karo adikku. Awas kowe. Mboten. Gak ayo iki arep nang kebumen. Iya. Yata aruta saking Gudha sakuru kula. Hei, iblis. Ya namo tusa sang Sri. Menungso ora tataran keparat. Lah kok jebul iki pancen sing tak goleki mapanen kaya titi sing Rekyan Warasinta arep tak pek bocah ayo sayangku bali ayo. Saged marus maning jajalan kae piye Kresna? Ana sing nyulik karo Wara Sembadra ireng-ireng regemeng. Kakang Prabu sare. Kakang Prabu sampun nggadahi pasmana ingkang mekat. Lho, kae piye adine kok malah ora mbok tulungi? Kula nek iso prangoke kula tulungi ket wau Kakang Prabu. Panjenengan niku ampun sok ndamel perkara to. Perkawis niki niku kedahipun dipun rampungi kok malah muring-muring kaya ngono sak geleme dhewe ora. Njur piye? Sampun Kakang Prabu sampun ngantos panik. Kuwi apa neh? Iki sampun to nderek lawan aturipun ingkang rayi. Piye? Jengandika kula aturi ndamel sayembara. Sinten sing iso mbalekke Sembadra? Sing iso ngrebut Sembadra saking Duratmaka menika kula wau. Nek kakung dirabekke ning nek wedok dipek sedulur. Ngono, nggih. Saiki ngene, sayembarane ngene. Sapa sing iso ngrebut Sembadra saka maling kae mau?
nek wedok tak pek sedulur nanging yen lanang tak rabeke karo adikku Sembadra. Lah bagus. Ngapa? Nyambut gawe. Siap dan I'm coming. Oh. Lakon bali gawa Sembadra aku. Naling aku culno ora bakal tak culke. Cahayu pepujane atiku ora bakal tak culke. Kowe bakal tak dhaup, kowe bakal dadi garwane Prabu Godayatma. Maling aku culno aku moh karo kowe. Kowe ora bakal tiba ning Pandasu nanging kowe bakal tiba ning kasur babut. Culno aku ora bakal tak sulke. Kowe bakal tak gawa ning negaraku Tawang Gantungan. Kowe bakal tak pek bojo Cahayu. Kowe bakal tak pek bojo. Kowe bakal tak pek bojo kowe arep tak rabi. Kowe arep tak pundhut garwa. Ayo saiki kowe manuta kowe ora usah omong piye-piye. Ora usah wedi karo aku. Kowe gelem to rabi karo aku? Aduh. Kaya kanane Sembadra kaya ngene. Kowe gelem tak rabi? Gelem Prabu Godayatma. Iya. Kowe gelem tak gone negaraku? Iya, aku gelem. Urip karo aku selawase? Iya. Iki sehat ora to jane? Sih. Aku kepoyo. Lho. Apa sangka wedine kowe karo ketinggian? Iya. Aku ro gedung-gedung ngisor kok kaya apik-apik. Kaya ana apartemen. Yuk rono yuk. Wah. Cah wedok kok iso muni kaya ngono. Prabu Godayatma. Piye Cahayu Sembadra? Calon karo aku kepuyu. Medun landing. Wis medun ning aja nemeti lho. Ya ora, aku isine nek ditemeti. Ya ora apa-apa, mergo aku ki arep wong wedok, arep wong ayu, aku nek nguyuh ngadeg. Lho. Nguyuh kok ngadeg? Iya. Wis tak anteni. Iya. Wis urung? Wis. Prabu Godayatma saiki sawangen aku, sawangen kecantikanku. Paras tubuhku yang menggoda. Mesti kowe ra kuwageng nahan hawa nafsu. Ya, wah jan edan. Wong wedok saka suarane wis ayu, mbuh nek rupane kaya ngopo. Bangsat. Lho, lah kok dadi Sembadra di wong kaya ngene? Prabu Godayatma, ora. Prabu Godayatma, ora. Aku padamu, ora. Oh, iblis kowe. Ah. Menungso ora tatanan. Anoman Mracandha Seta cecarawan kabeh mendo.
Kakang Anoman nggih sinuwun sumengka nggonmu teka nggih selak kepadangan iya wonten dawuh menapa ayo sawangen mungsuhmu ngrebut adhiku sinten sawangen dhewe wala dalah keparat iblis lanat What? Wah. Wedan bedas ora mudar-mudar. Ayo. Dosamu kok kowe bali yo. Gudhoyetmu kowe bali apa kelakon kowe mati pino. Ya, bali ora ngayote sembot.